Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Telah beritahu ya Allah li syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihimul kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Dumugi nun apa? Samin pun nggih. Watasi. Bismillahirrahmanirrahim. Wattasi'u anna ma zara'at fi faslil harifi tarfa'u fir rabi. Wattasi'u tawi kang kaping 9 iku annama temen setuhune perkara. Zara'ta kang nggogo utawa nandur sapa sira fi faslir rabi ing dalem perpisahane mangsa hari khirif mangsa garing iku tarfa'u bisa ngunduh sapa sira firrabi'i ing dalem mangsa ketiga mangsa teles. Dzalika syai'a ing mengkono-mengkono perkara kang den tandur. Fakadzalika mengko kaya mengkono-mengkono annama zara'ta fi faslil harif kha apa hada ya khirif kha nggih khirif sakarepe sampean lah. Yauman nusyuri utawi dina den kumpulakene makhluk iku in amilta ngono ya oleh. Lamun ngamal sapa sira fid dunya ing dalem donya khairon ing bagus wajatta mongko nemu sapa sira fil akhirati ing dalem akhirat khairon ya ing bagus. Wa in syarron lan lamun ngamal sapa sira ing Allah fasyarron mongko nemu sapa sira ing akhire ya ing Allah. Li ana dunya karena temen setuhune donya iku mazra'atul akhirati nggon panggonan nggogone akhirat, tempat bertanam yang mana hasilnya nanti akan kita unduh di akhirat. Hasil kebaikan bukan hasil kerja. Hasil kerja itu mbok unduh saiki, hasil kebaikanmu. Karena tidak semua kebaikan yang kita lakukan itu akan dihargai dan akan dibalas baik atau diterima baik oleh orang lain. Maka tidak usahlah kita kemudian bersedih hati hanya karena kebaikan kita itu seakan-akan tidak mendapatkan tempat untuk dihargai. Tapi ad-dunya mazra'atul akhirah. Kebaikan-kebaikan yang kita lakukan sesungguhnya adalah tanaman-tanaman yang harapan kita akan kita petik di akhirat nanti, bukan saat ini. Lah manusia yang menerima kebaikan kita itu mereka ya ibarat tanah saja, yang mana tanah tersebut tempat kamu menanam kebaikan. Sesuaikan, mulane gawe apik ya kudu sesuai ya. Mestine gitu. Berbuat baik itu semestinya sesuai dengan kebutuhan orang yang menerima. Kaya dene sampeyan nandur iku ya sesuai dengan kontur dan corak tanah serta musim di lingkungan tersebut. Karena ini nanti berhubungan dengan apa yang akan kita panen. Sampean nandur pari
tapi nenggon tanah-tanah yang tidak gembur, nenggon tanah lempung, ya potensi berhasilnya minim. Mestine pari ditanam di sawah. Kebaikan juga sama. Kalau kita berbuat baik, sesuaikan dengan siapa yang pantas menerima. Mulane nenggon kitab-kitab fikih itu Gusti Allah tentang masalah pembagian zakat wae sudah ditentukan. Orang ngawur, orang ngawur. Sama niatu asnaf, 8 golongan penerima zakat yang sudah ditentukan beserta dengan pembagiannya nanti, yang mana tentang pembagian ini para ulama berbeda-beda pendapat. Akan tetapi peruntukannya sudah jelas, hanya sama niatu asnaf tadi. Nah, ini mengisyaratkan kepada kita kalau kita berbuat baik ya sesuaikan dengan penerimanya. Sampean gawe apik karo bocah cilik pengen ngekai duit, yo sesuai dengan kapasitas dia bisa menerima dan memanfaatkan uang itu. No. Nah, dikasih berlebih ya justru itu berdampak buruk kanggo bocah mau. Sampean mondok, kalau bapak ini disangoni per bulan 5 juta, yo malah rasido ngaji, gitu. Malah entek nggih duite, malah waktune entek ngentekke duit, ora malah sido ngaji. Ya mula ya kudu disesuaikan dengan kapasitasnya si penerima kebaikan. Wal asyiru taikang kaping 10 iku ana Rabi'ah temen sedune mangsa Rabi'. Iku yudhiru ngetokaken apa mangsa Rabi' fi wajil ardi ing dalam permukaan bumi izharon ing kembang mukhtalifatal alwani kang beda-beda rupa wernane, mukhtalifatal askali tur kang beda-beda model bentuke, minal humrati nyatane saking abange wasufrati lan kuninge wal bayadi lan putihe wasawati lan irenge. Fakadzalika yo kaya mengkono-mengkono kuwi maulah kejadian anane Ar-Rabi' yudhiru fi wajil ardi yaumun nusyuri, utawi dina nusur iku ya yudhiru ngetokaken mertelakaken apa yauman nusur fihi ing dalem yauman nusur, iku yudhiru ngono ya, mertelakaken fihi ing dalem yauman nusur apa al ikhlasu ikhlas wa tawakkul lan tawakal wa syauqu lan bronto itu rindu, wal khaufu lan wedi wal kufru lan kufur wan nifaqu lan nifaq. Falihadzal wujuhi mongko krana iki-ikilah pira-pira keadaan al asyratu kang 10 yusbihu nyerupani apa faslur Rabi' mongso rendeng yauman nusyuri ing to mongso panen yauman nusyuri ing dalem ing dinane dibangkitkan manusia dan dikumpulkan pada hari akhir nanti. Wajud tasbih yang ke-10 adalah pada masa-masa musim semi, masa-masa musim panen. Ini pepohonan menunjukkan berbagai macam corak yang berbeda-beda, baik warnanya, bentuknya, bunganya, hasilnya, dan buahnya. Warnanya berbeda, bentuknya berbeda. Sholawah apa lagi? Tolak al-badru ya. Tolak al-badru ya. Sufrati wal bayadi wassawati. Fakadzalika yauman nusyuri. Nah, begitu juga ketika nanti kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka perilaku ikhlas, perilaku tawakal, perilaku syauq, perilaku khauf, perilaku kufur, nifak, ini semua akan tumbuh berwarna sesuai dengan corak asalnya, sesuai dengan corak tabiat asalnya. Ikhlas
munculaken ruh atau batang dan oyot sing kokoh. Tawakal menghasilkan apa jenengane kuwi kayak klorofil hijau daune. Wasyauq kerinduan menghasilkan pohon tentang penyerapan sinar matahari. Kaya kerinduan, kaya rinduan. Kita menghisap sesuatu dari orang lain yang kita rindukan. Nah, awake dhewe kangen karo Gusti Allah, rindu maring Gusti Allah, ya berarti menghisap, menikmati kasih sayang Gusti Allah. Ini kerinduan. Kerinduan itu bukan tentang sekedar perasaan, tapi cara kita menikmati nuansa. Nah, itu kerinduan. Cara kita menikmati nuansa, baik saat kamu sendiri atau saat bersama dengan kekasihmu, disitulah tetap ada kerinduan. Mulane kangen iki ora mergo kepisah, ora mesti mergo awake dhewe adoh terus kangen iki ora. Tapi kadang dhewe ketemu pun juga harus dalam kondisi rindu. Karena rindu itu nuansa cara kita menikmati indahnya kasih sayang. Asyauq. Kaya dene ketika matahari menyinari pohon-pohon, kemudian daun-daun itu menyerap cahayanya. Wah, ini nuansa kerinduan nih. Esok-esok lah kita api itu. Wasyauqu. Wal khaufu wal kufru wan nifaku. Semua itu akan muncul kelak di hari penghakiman, di hari akhirat. Sebagai makna keimanan ya awake dhewe. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Subhanalladzi ay usabbihu subhanalladzi. Nucaaken ingsun kelawan temenan sucine zat. Kelawan temenan sucine zat alladzi khalaqa kang nitahaken sinten alladzi al azwaja ing pira-pira pasang-pasangan kullaha ya sekabehane azwaj mimma bayane saking perkara tumbitu kang tukul apa kang nukulaken apa al ardu bumi wa min anfusihim lan saking awak dhewe nas wa mimma lan saking perkara la ya'lamuna kang durung padha ngerti sapa nas ora tapi la ya'lamuna kang durung sapa ngerti sapa nas. Nengkono kan ana lane la nafi, bukan menggunakan lan. Nek nganggo lan ngambil nasib la ya'lamu, itu jelas tidak mungkin tahu, tapi la ya'lamuna berpotensi nantinya mengetahui. Maha suci zat yang telah menciptakan pasangan, yang kesemua pasangan itu tumbuh dari bumi atau yang ditumbuhkan dari bumi, wa min anfusihim dan dari manusia sendiri dan dari segala sesuatu yang manusia belum menemukannya, dan dari manusia sendiri yang manusia belum menemukannya. Ini ayat ini berbicara tentang masalah konsep awal kehidupan. Awal kehidupan makhluk itu khalaqal azwaj dulu. Allah Subhanahu wa taala mengkoordinasi antara satu ciptaan dengan ciptaan yang lain. Jadi ada yang organik dan ada yang anorganik. Manusia tersusun dari sesuatu yang organik dan yang tidak organik. Maksudnya tidak organik yo tidak diambil dari alam gaib ora. Anorganik itu sesuatu yang mungkin bisa kita pahami sebagai sesuatu yang seperti misal garam, uyah, sesuatu yang mungkin berada dari laut. Jadi pertemuan makhluk hidup manusia
subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim mimma la ya'lamun adalah gambarane sesuatu yang berada anorganik bertemu dengan yang organik. Mungkin gen atau apalah aku ya dong. Ini ketemu, kemudian muncul makhluk hidup yang terus berkembang. Lah tidak hanya itu, banyak sekali komponen-komponen yang manusia belum mengetahui. Mungkin saat ini ngerti masalah kalium, masalah kalsium yang kita butuhkan itu berapa, masalah apa jenenge protein yang kita butuhkan berapa, lemak yang kita butuhkan pantas sebagai cadangan energi itu berapa persen. Lah ini mungkin adewe sudah mengetahui, tapi banyak sekali yang belum kita ketahui. Subhanalladzi khalaqal azwaj kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Organik muncul dari tanah. Terus anorganik muncul dari semisal air. Baik air laut ataupun air tawar. Mula awal-awal kehidupan itu biasanya di bibir pantai atau di bibir pantai atau di bibir apa kuwi jenengane? Danau. Ya, biasanya awal kehidupan doneng kono kuwi. Awal-awal kehidupan. Lagi ayat iki, subhanalladzi khalaqal azwaj. Menjadikan berpasangan antara laut dan darat. Organik dan anorganik. Paham sampean? Al-azwaj maksudnya ngono, ora bojo pacar ora. Subhanalladzi khalaqal azwaja, menciptakan pasangan ora ngono. Pasanganmu muncul dari bumi tunuk jedul enggak. Tapi subhanalladzi khalaqal azwaj ini penciptaan. Mulane kalimatnya khalaqa karena ini masih apa? Masih berjalan alam sesuai dengan ekosistemnya, belum ada campur tangan makhluk. Maka ayatnya subhanalladzi khalaqal azwaja. Karena belum ada campur tangan makhluk. Belum ada campur tangan makhluk. Lah kemudian wa mimma la ya'lamun ini kenyataan kita saat ini. Kenyataan kita saat ini ya wa mimma la ya'lamun. Ada yang muncul dari dulu sampai saat ini dan kita belum bisa memahami fenomena ini. Sehingga terkadang kita menganggap itu sebagai sesuatu yang takhayul atau sesuatu yang tidak mungkin. Karena kita belum menemukan kombinasinya. Contoh misalkan andai kata saiki kan ono HP ngene iki ya. Ono handphone ade iso ngomong-ngomongan karo wong Amerika, wong Australia, wong Rusia, wong Italia. Ono sing LDR pacare ora ya? Ora ono. Terus sing dipacar ora Hamam duwe Hamam. Mboten. Racok teleponan ya. Bengi-bengi kae sapa ayo sing tak telepon kae? Bengi-bengi kae. Yo. Tengke kula. Ka tak runga-runga kae sayang ngono ya sapa? Kae sapa? Yo, sapa? Alvin Niko. Alvin lho kok ora Alvin kok. Nggih mboten kan riyen Piye? Niko to. Oh, ora Alvin. Oh ya wis. Tapi ora tenan ya? Oh, ya ora apa-apa, normal maksudku. Maksudku sampean lanang tenan berarti nek ki ngono lho. Nek kok ora, wah iki ya perlu dipertanyakan ya. Orang Jawa terus, wah berarti saya harus bersih dari dosa, tidak boleh mencintai wanita. Ya ora, malah kudu kowe seneng wedok. Nah, ini. Misalkan sekarang ini kita bisa telepon atau omong-omongan terus ditulis di dalam buku. Bukunya jadi prasasti sejarah. Jadi manuskrip prasasti sejarah. Tiba-tiba peradaban kita ini hilang. Hangus, mungkin terjadi gempa bumi yang sangat besar, mutlak sak donya set ngono, ilang kabeh, karek urip wong loro sing ora ngerti apa-apa. Nah. Lah mesti omong-omongan antar negara dalam satu kesempatan yang sama tapi titik waktunya berbeda, koordinat waktunya berbeda, pasti kamu akan menganggap wong iki ngalamun, kita khayul, mesti ngono ya. Iya, Bro. Andai kata ada orang yang hidup setelah kita, terus kita meninggalkan prasasti bahwa kita pernah berbicara dengan orang di luar pulau, di luar daerah yang jauh, langsung nengkene jam 5 kono jam 10 iso ngomong-ngomongan on time. Sinkron. Terus tiba-tiba peradaban kita lah lenyap begitu saja. Meninggalkan prasasti.
meninggalkan arkeologi, meninggalkan manuskrip, terus dipelajari oleh orang-orang setelah kita. Ono wong nemu buku tulisane wong Indonesia omong-omongan karo wong di benua Amerika. Ngono. Pada saat jam yang berbeda tapi langsung nyambung. No, tulisannya mamane ngono prasastine. Nah, kita baru mulai berkembang. Wah, ini adalah orang-orang dulu itu takhayul. Mereka percaya sesuatu yang mustahil, tidak sesuai dengan akal. Akalmu sing durung tekan. Mimma layak, lamun banyak sekali yang kamu belum ketahui. Ternyata kita sudah sampai di sini. Andai kata peradaban ini hilang, ditemukan oleh peradaban yang belum sampai pada peradaban seperti kita, pasti akan menganggap kita itu adalah orang-orang yang halu. Yo. Ya udah. Malah nih, wa mimma la ya'lamun, banyak sekali sesuatu yang kita belum bisa mengkomunikasikannya, belum bisa kita memahaminya. Nah iku oke ya ngono-ngono iku. Mulane kadang iso disebut takhayul sesuatu yang tidak mustahil mergone kadang ngono iku. Wong urung tekan nalare. Wis tekan nalare kadang ya njuk ketemu. Al muradu tapi perkara kang den karepaken. Minal azwaji saking pira-pira azwaj iku al asnaf maknane pira-pira werna. Yang disebut azwaj itu berbagai macam model. Model awal karena itu al-khalqu berarti konsep awal masih berupa materi-materi dasar, materi-materi tunggal, masih berbentuk genetik tunggal. Wa mimmalan sause iku saking perkara tumbitu kang nyukulaken apa al-ardu bumi al-asmara ing pira-pira buah. Sause buah wal hububat lan pira-pira bijine. Wa min anfusihim lan saking wa min anfusihim lan saking awak dewene asnaf mestine ya, mestine asnaf anfusiha jane karena tidak hanya manusia saja mestine ya, tapi anfusihim ning kene dimaknani nas karena sing paling gampang difahami. Wa min anfusihim lan saking awak dewene nas iku adzukuru lanang-lanang wal inasu lan wadon-wadon wa mimalan sanging perkara layak lamuna kang ora padha ngerti sapa nas dawa bal birri wa mima utawi kang den karepaken saking perkara layak lamun iku dawabul birri gegremetane daratan wal bahri lan lautan gitu cara pikirin ulama dulu. Yang dimaksud daripada al-azwaj adalah al-asnaf, berbagai model, berbagai bentuk, khalqul awal, genetik tunggal, modal satu yang masih satu apa ya? Satu tunggal ya isa siji ngono. Wa mimma tumbitul ardu yang disebut yang dimaksud mimma tumbitul ardu yang ditumbuhkan bumi adalah buah-buahan dan biji-bijian. Yang dimaksud min anfusihim dalam ayat ini adalah laki-laki dan perempuan. Sifat zukur dan sifat-sifat inas. Sifat feminim dan sifat maskulin. Wa mimma la ya'lamun dan dari kalimat mimma la ya'lamun Allah memberikan petunjuk dawabul barri wal bahri. Kombinasi antara sesuatu yang anorganik dan yang organik. Dawabul bari sing organik wal bakhri yang tidak organik, tumbuh-tumbuhan yang organik dan tidak organik. Ini dua-duanya ini bertemu, berpasangan, baru kemudian muncul kehidupan dan dari berbagai macam sesuatu yang belum kita ketahui baik di darat dan di laut. Kaya wingi ono berita rame ono iwak sing ono lampune kae tut ya. Ayo. Ono lampune kae ketoke untune sangar-sangar kaya bayanganku yo gedhe sak mobil apa sak omah wong nang jero laut to. Ternyata kok delehke tangan cilik ngene iki. Walah, ya Allah. Jebulane cilik iwake yo. Jebulane iwake kan cilik. Sing jare iwak ora tau ngerti
ono matahari. Ora tau ngerti sinar yang lebih terang kecuali dari cingipe sing nang dhuwure. Kok iso ya? Wis tawar gawe piye ya? Padahal sumber utama cahaya kita adalah matahari. Sumber utama cahaya kehidupan di bumi adalah matahari. Ternyata ada makhluk yang ada di dalam lautan sangat dalam. Mereka tidak mendapatkan asupan sinar matahari secara langsung, tertutup, peteng, dedet. Sinar matahari tidak bisa menjangkau ke dalam. Tapi dia bisa menghasilkan cahaya sendiri. Ternyata di tubuh kita ini ketika disenggol-senggolkan ono setrume. Awakmu iku gandeng iki enek setrumane. Mulane kowe nek ketemu cah wedok wis padha dewasane nyetrum kene tangi cut. Wis strum kuwi ono strume ya. Ora ono strume ora iso tangi kuwi ya. Tak awake dhewe terus akhire klirip ono listrike nyetrum ndek obah. Ngono. Cak dobah ora? Obah ya? Normal berarti nek obah. Lah, semono uga kewan nang jero laut. Kekuasaane Allah Subhanahu wa taala ketika dawabul barri wal bahri, sesuatu yang organik dan anorganik ini dikumpulkan menjadi satu akan menghasilkan satu ledakan listrik yang muncul. Sehingga bisa kita sebut hidup. Bisa kita sebut hidup. Salah satu yang dikombinasikan lagi, contoh, sama ini ndelok dari sini. Ono banyu mili buanter. Cus, mili ya banyu buanter mili. Terus kowe nggawe kaya kitiran. Mubeng buanter dadi kaya dinamo ya. Mubeng banter banyu iku menurut kita ya organik. Meskipun secara fisika mungkin kandungannya tidak organik. Buanter terus akhirnya menghasilkan listrik. Diliwat no kabel, dinamo cet, jadi padang, cerit, muncul listrik. Kombinasi antara sesuatu yang kita sebut kabel ini kan tidak alami. Menurutmu kabel bagian dari alam bukan? Pastinya kan iya. Tapi secara umum tidak disebut bagian dari alam karena yang bagian dari alam itu tumbuh bukan tumbuh sendirinya, bukan di proyek, bukan di ja'ala, ya toh. Yang kholku adalah air terjun, ini kholku. Yang kabel ini sudah masuk ja'ala, sudah masuk konsep manusiawi, sudah masuk konsep apa yang kita kerjakan. Kombinasi antara alam apa adanya dan kombinasi campur tangan manusia menghasilkan cahaya listrik terus padam. Lah konsep itu terjadi langsung pada iwak kuwi. Kuwi le ngarang aku, tenane ya teliti dhewe golek ana iwake, ya. Aku imane Gusti Allah subhanahu imane Gusti Allah subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Konsepe memahami udah ngono. Dan biyen sekolah tahu diajari ta kowe? Pembangkit listrik tenaga air. Ngono ki ora? Kan banyu mili mubeng ada di dinamo gede weret terus menghasilkan listrik disambungke nenggon lampu iso dadi padang crut. Biyen sekolah, ngono kuwi biyen le ngajari Pak Guru. Le ngajari Pak Guru. Nek Pak Guru nek desa iki wis dosa ya Al-Fatihah. Muga-muga dadi ngapura dosane sebab ngilmune ngenai manfaat kanggo awake dhewe. Wa fi riwayatin ukhra lan ing dalem suwijining riwayat ukhra kang liya al muradu ta perkara kang den karepaken mimma la ya'lamuna saking lafat mimma la ya'lamun iku ma perkara khalaqa kang nitahaken sinten Allah taala Gusti Allah taala fis sama ing dalem pejajahan langit wal ardi lan gelaring bumi wal jibali lan gunung wal bihari lan segara. Yang dimaksud daripada mimma la ya'lamun pada satu riwayat yang lain adalah segala sesuatu yang oleh Allah ciptakan sendiri, baik di langit, di bumi, di gunung, dan di laut tanpa campur tangan manusia atau makhluk hidup. No. Padahal aslinya ya menungso campur tangan ini ya bagian dari makhluk hidup jane ya. Campur tangan ini menungso ya jadi bagian dari makhluk hidup ya. Misalkan gini ya, wedhus mangan suket menghasilkan lemi. Ya.
Ini kan dia kegiatan makhluk hidup ya. Terus kita makhluk hidup juga berkegiatan janjane ya. Jadi ya padha ya. Itu yang ning kegiatan ade luwih kompleks, luwih akeh. Gawe listrik, gawe internet barang, gawe HP, gawe bidang kopi, gawe kertas warna-warni. Jane ya itu termasuk bagian dari kinerja makhluk hidup Pak Dewi janjane. Tapi koyo lebih kompleks ngono. Lebih kompleks. Wa dzukira lan den sebutaken fi tafsirin ing dalam tafsir akhara kang liya li Syekhil Wahid katu Syekh Al Wahid innallaha taala temesne Gusti Allah taala iku khalaqani ta'aken sapa Allah alfanau ing 1000 macam minal hayawanati saking pira-pira kewan. Lho. Iki wae memprediksi iki Syekh Al Wahid 1000 macam hayawan wasitu mi'ati alfe wasitu mi'atin lan fasitu mi'atin mongko utawi kang 600 minal alfi saking 1000 iku fil bahri ing dalem bumi warba mi'atin utawi kang 400.000 iku fil barri ing dalem daratan walatus bihulan ora nyerupani apa suwaru ba'diha rupa bentuk bagian sebagiane alfin alba'dhu ing sebagian kang liya wala lughatu ba'dihalan ora gaya bisarane gaya bahasane alfin al-ba'dha ing sebagian kang liya kama kaya keterangan kala kang dawuh sapa Allah Gusti Allah taala fi suratir rum ing dalam surat ar-rum rupane surat apa waqtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dzalika laayatil lil alamin yo buka ayat engko yo lali tak eling-eling sudah kok maknane dadi beda ya. Alimin wong sing ngerti, ngalamin ya ngalam. Menurut pandangannya Syekh Wahid Asy-Syekh Al-Wahid, Allah Subhanahu wa taala itu menciptakan 1000 macam hayawan. 1000 macam hayawan. Ini yang kholqon loh, yang kholqun loh. Berarti belum pengembangannya, engko ndek mbok debat. Lebih dari 1000 melek matane iku kholaqa yo Kang yo. Kowe mulane ngaji tafsir lho men ngerti bedane kholaqa karo ala aja selak nyalahno ae. Komplit dhisik ngel ngene. Iku kalimatnya kholaqa berarti ciptaan awal. Menurut yang difahami oleh Asy-Syaikh Al-Wahid, Allah menciptakan pertama kali 1000 macam hayawan. Yang 600 berada di laut, yang 400 berada di darat. Nah, setelah Dewi teliti, tidak hanya 1000. Ada jutaan bahkan miliaran makhluk hidup. Kok nengkono ming ditulis 1000 kholaqa. Awal ciptaan. Awal ciptaan ya berarti sebelum berkembang lho wong kholaqa. Modal awal berarti masih meliputi perkembangan alamiah alam sendiri. Wadhu nanti mau sebagaimana nenggon Al-Quran disebutke waqtilafu alsinatikum berbeda pula bentuknya yo beda 1000 ki bentuke beda kabeh gaya bahasanya juga berbeda wong awake dhewe tok iki lho omong-omongan. Di antara jasad kita semua itu loh saling berkomunikasi. Utek ngomong, tenggorokan ngelak. Utek ngerespon. Ngombe to nek ngelak. Tangan gerak nyekel wedang. Akhirnya gerak ngombe seruput. Iya. Iki wae di dalam tubuh kita sudah ada bahasa sendiri, bahasa tubuh itu loh, ngomong dewe. Begitu juga seluruh alam ini ya saling berkomunikasi dan saling berkontribusi. No. Lawake dhewe iki ya ngelak. Kene ngelak, uteke ngrespon. Ya ngombe nek ngelak. Biyen kae ngombe iki tau diajari ngono kuwi. Nah, terus akhirnya tangan nyedak, sawise tangan nyedak diombe ngene. Merem biyen diajari ngono. Nek biyen le diajari kaya kewan ya ora nggo tangan. Tenggorokane ngelak, utek ngrespon. Sawise utek ngrespon ya ngombene piye? Mbiyen le ngajari
kaya kucing dilat-dilat. Ngene ya ling ngombe ngilat. Tapi karena awake dhewe kuwi apa jenengane kuwi diajarine karo wong tuwa ngombe nganggo tangan tengen sadurunge ngombe maca bismillah, ya akhirnya prakteknya kaya ngono iku. Lha iku respon. Di jasad kita saja sudah lughatu ba'dihal ba'dha. Berbicara dengan gaya bahasanya sendiri setiap anggota tubuh, tangan ngomong ro utek, utek ngomong ro jantung, jantung ngomong ro sikil, kabeh melalui suatu kontrol yang hebat sekali yang didesain oleh Allah Subhanahu wa taala, zat yang maha kuasa, sing kuwasa. Istimewa yo masyaallah ngono kuwi lho. Latus bihu suwaru ba'dihal ba'dha, antara satu dengan sebagian yang lain itu tidak sama. Sidik jari manusia juga tidak sama. Sidik jari ini menungso ya ora padha, padahal akeh. Mungkin ora ada yang sama, ya bisa jadi ya toh. Mungkin saja bisa. Jadi loh. Kalau sidik jari ini semua makhluk hidup manusia ini tidak ada yang sama, bahwa itulah ilmu coding itu. Kodifikasi loh, cara mengkode-kode berurutan, ilmu komputer. Ngerti coding? Aku ngerti ya ming wingi kok. Kayak wingi kan truknya rusak siji. Truk sing jaman saiki lak wis nggawa injektore iku otomatis ora nggo bos pom sing solar itu. Lah, setiap apa jenengane setiap injektor iki nek satu produk tertentu sing Isuzu iku beda karo sing kayak Hino atau Mitsubishi nang beda. Jarine tukange. Lah, sakwise kan rada kabutane rada ora imbang, kabute iki ora imbang. Kabut keempat-empatnya itu kabutnya apa jenenge injektore nozzle gak imbang. Nah, sakwise disetel papat-papat itu setel disamaratakan, diimbangke. Nah, iki dinai kode, didelei kode. Kode ini nanti dimasukkan nenggon komputer untuk dikenalkan nenggon apa jenengane ecunya. Nah, dikenalkan nenggon ecune. Jadi kodene misalkan C4R2350032, iki nomor 1, injek iki ngene. Lah terus iki engko lewat komputer didaftarkan ke ecunya. Tek. Aku nenggon pas patrapane lho, le nyritake nang aku ya lucu. Paling ketok goblok ya aku ya. Nyritani ngasih ngono kuwi lho. Nah niki dikode Mas. Nah niki mangke di sing mriki niki didaftarke teng ecu. Ibaratnya ngeten lho. Kula tengen jenengan laporan. Mas, kula desa mriki tumut ngaji. Njongko ana meneh lapor teng jenengan, Mas, kula nderek ngaji. Mas, kok ngoten niku ngono. Aku telo tenan. Goblok banget tapi ya aku. Oh, alah maksudnya coding to iki. Nggih. Oh, alah iya wis nek ngono ya berarti Gusti Allah nggawe sekabehane makhluk semuanya berbeda. Baik dari sidik jari dan bahasanya termasuk oh coding. Gusti Allah nggawe coding dengan masalah sidik jari. Oh iki ecu iki ngono ya. Ini didaftarkan ke sini. Kenapa berbeda? Ya supaya tidak acak nantinya, supaya tidak acak, stabil. Lah iki kodene iki berarti didaftarkan ke ecu. Akhirnya ngrespon set ngrespon. Langsung respon akhirnya. Ecu ngrespon. Saya bekerja di piston 1. Ini di piston 2, di piston 3, di piston 4, daftar nenggon ecu. Nah, direkam neng kono. Nanti kerja. Kalau dalam pengerjaan nanti pas jualan pelaku banter utawa adoh utawa piye terjadi pincang, dicek lewat komputer. Cerak. Langsung kodenya muncul yang tidak normal di kode berapa, coding yang berapa. Kode yang C32451 misalkan. Oh, berarti ini di lubang yang pertama. Langsung bisa dijujuki gitu. Nah, langsung bisa ketok. Kita bisa langsung mendeteksi penyakitnya. Lorone truk mau nembe endi. Iku lho truk lho bisa digawe ngono lho. Makhluk hidup lho ya ngono ya. Adik kita sidik jarinya beda. Sidik jari kita beda. Berarti codingnya Gusti Allah keren ya. Ada yang niru motor di coding ngono. Apa ya? Niki perkembangan iki maulah. Pengembangan dari apa iki?
La tusbihu suwaru ba'diha al ba'dho. Satu sebagian yang lain dengan sebagian yang lain itu tidak serupa atau tidak sama. Paham sampean ya? Mudeng. Nah, gambarannya ngono. Aduh, gambaran itu. Jadi sudah dikodifikasi oleh Allah Subhanahu wa taala kita itu. Wah, dikodifikasi sendiri, saya dikodifikasi sendiri. Semua ada kodifikasinya. Yang serumpun ini, yang ini udah ada kodifikasinya. Dan itu tidak selip, tidak sama dan tidak selip. Nek sampai diwolak-walik kacau. Oh. Yang dikoding untuk di piston 1 dipindah 3, 4, 5, 6 tidak bisa, harus didaftarkan. Kudu didaftarkan dengan ecunye. Kudu cara awake dhewe harus didaftarkan nang Lauhil Mahfuz dulu. Mulane piye? Ketika Salman Al Farisi ini dianggap anak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Gusti Allah ya tetep ngendikani, iku asline tetep dudu anakmu, ngono lho. Karena tidak bisa dikoding, kodifikasinya salah. Keliru, ngono lho. Tidak bisa dipaksakan, kodifikasinya beda, ngono lho. Paham sampean? Ini nek dipaksake, misalkan piston itu dipaksakan, yo pincang. Dia kinerjanya tidak efisien, mesti kacau. Mesti kacau, ngono lho. Mesti kacau. Malah ini sampai Kanjeng Nabi Muhammad SAW menghentikan kan, siapa yang mengaku-ngaku sebagai anak dari seseorang padahal dia bukan ayahnya, maka dia sudah menawarkan diri, menyerahkan diri untuk dimasukkan ke dalam neraka. Lagi ngerusak coding, ngerusak kodifikasi. Codingnya hancur, rusak. Ya kaya iku mau. Lagi nek tak wale-wale ngono piye, Mas? Nggih rusak no, Mas. Nek mboten ecune nggih mobile mangke sing brebet nggih mlaku ora banter ora rusak. Kemungkinan kecelakaan tinggi. Misalkan sampean muatan, tanjakan dhuwur, dipeksa mangke iso ilang tenaga nek genah-genah brot tiba ngguling sampean sopire bejo mah. Ha iki lho. Rawan bahaya, Mas. Tak eling-eling kan oleh ngaji. Wah, ya cocok logi iki, ora apa-apa. Tak angen-angen. Tapi ya diangen-angen jajal ya. Kodifikasi sudah ada codingnya kita. Ya Allah, Gusti Allah ning gawe koyo ngene masyaallah. Ngene kok sampai gak iman niku ya kebangetan. Ade sampai gak ingan ra iman lho bangetan. So aku wis amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aku iman. Iman aku. Dan keimanan saya bukan karena dipaksa. Dan keimanan saya yo karena saya berpikir, dilatih berpikir karo wong tua, karo guru-gurune ngono. Wah, keren tenan yo ngaji tafsir Yasin koyo ngene. Isine tafsir Yasin iki lho kok kerene koyo ngene ya. Insyaallah. Terus kayak ayat khalaqa tegese nitahaken sapa Allah taala Gusti Allah taala al khalqa ing makhluk zaujan kelawan jodon lafar dan ora ijen niki khalaqallahu taala al khalqa zaujan lafar dan khalaqa nyiptakaken sapa Allah as-samaa ing dhuwur zaujan utawa ing langit zaujan kelawan jodon mangal ardi sartane bumi utawa zaujan ing jodone mangal ardi sartane bumi. Nah aku seneng tak manani zaujan kelawan jodo mangal ardi sartane bumi. Wa khalaqala nitahaken sapa Allah al jannata ing swarga zaujan kelawan jodo manari sartane neraka. Wa khalaqala nitahaken sapa Allah asamsa ing srengenge zaujan kelawan jodon mangal qamari sartane rembulan. Wa khalaqala nitahaken sapa Allah adunya ing donya zaujan ing adunya ing dunya zaujan kelawan jodon mangal akhirati sartane akhirat. Jadi ini khalaqa Allah adunya zaujan. Jadi maf'ul loro ya kena, mutaaddi maf'ul loro ya kena. Tapi kelawan iki ya maf'ul ning maf'ul mutlak. Makmule ya padha rupane lafal zaujan. Engko nek dimaknani Indonesiane luwih penak sing kelawan. Allah Subhanahu wa taala menciptakan dunia dengan jodoh
akhirat. Luwih penak dengan toh? Iya ya. No. Wa khalaqa lan nitahaken sinten Allah alaila ing wengi zaujan kelawan jodon mana hari sartane awan. Wa khalaqa lan nitahaken sapa Allah al alama al ilma ing ilmu zaujan kelawan judu mal amali sartane ngamal. Wa khalaqa lan nitahaken sapa Allah al insana ing menungso zaujan kelawan judu rijalan ing lanang-lanang wanisaan lan wadon-wadon. Wa khalaqa lan nyitahaken sapa Allah asyita'a ing musim rendeng zaujan kelawan pasangan li soifi maring to kelawan jodon kelawan pasangan li soifi maring mangsa ketiga. Nek nang kono kan ing to sing ana sing nggo kitab gandul ora ana sing nggo kitab gandul kan tulisane ing ya ngoten ya nggonku kitabe gandul iki wong aku ora iso maca kitab tak deli gandul mulane ning tulisane nang kono ing diganti kelawan ae. Dideli kelawan luweh mafhum nek dimaknani nganggo kelawan senajan khalaqa iku iso mutaati maring maf'ul ngro no. Dadi maf'ul iki ora ing kabeh ana kelawan barang ya. Iya toh? Kadang maf'ul mesti nggare maf'ul mesti ing nek sing ing iki maf'ul bih ngono lho. Lah iki jane maf'ul bih iku sing kedua nenggon as-shaif. Lah zaujan ini adalah konsepe, mula kelawan janjane tepake iku lho. Khalaqa asyita'a zaujan lisaifi au bisaifi. Gusti Allah nyiptakaken rendeng kelawan judu utawa kelawan pasangan maring ketiga. Ngono, mestine ya. No. Faqalaqa mongko nitahaken sinten Allah subhanahu wa ta'ala faqaliku hadhil asya mongko utawi zat kang nyiptakaken iki kabeh perkara al-madhkurah kang den tutur iku munazzahun den suciaken aniz zaujati saking bojo wal waladi lan anak wasyariki lan kanca laisa kamitslihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Laisa ora ana iku kamitslihi madani Allah apa syai'un suwi-wiji ora padha fil ardi ing dalem bumine wala fis sama'i lan ya ora ing dalem langite. Iki mafhum tauhid berarti Allah subhanahu wa ta'ala dawuh ke aku nguyah sik sampean tumbe karo udut aku tak nang kelas cilik ya cilik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Alhamdulillah. Karo diunjuk
kalih dinikmati sing ana. Terusane berarti mau bikin apa? Kalimatnya terusane tafsirane ayat waqtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dzalika la ayatil lil alimin. Inna fi dzalika la ayatil lil alamin. Allah Subhanahu wa taala menciptakan bahasa-bahasa yang berbeda-beda dan macam-macam warna, bentuk, model yang berbeda-beda. Sesungguhnya di dalam semua penciptaan itu menjadi tanda-tanda bagi orang-orang yang mengetahui. Nah, Allah Subhanahu wa taala dari ayat ini memberikan petunjuk bahwa segala yang diciptakan oleh Allah itu berpasangan, tidak tunggal. Kabeh enek pasangane. Ada pasangannya, dia tidak tunggal. Onten mas sel tunggal, makhluk yang bersel tunggal, amuba itu dia gimana ya? Dia ketika mau berkembang biak otomatis dia membelah diri. Dia punya pasangan enggak? Punya pasangan tidak? Oh, berarti Tuhannya kuwi. Beranaki berkembang biak berarti. Pasangannya bapak ini sapa? Nah, pasangannya bapak ibu? Mbah. Pasangannya bapak ibu? Mbah? Buyut. Pasangannya mbah buyut? Buyut-buyute? Ya iku. Enek pasangannya gak? Ketika amuba, makhluk dengan sel tunggal ini memisahkan diri, maka secara otomatis pisahannya itu menjadi pasangan yang sama-sama sel tunggal. Dia kan berubah. Segala yang berpasangan pasti berubah. Akibat daripada pasangan itu pasti berubah. Atau perubahan itu mengakibatkan berpasangan. Sekalipun identik, sekalipun sama persis atau identik. Dan apa jenenge membelah diri itu adalah cara bertahan hidup dan beranak pianaknya makhluk yang bersel tunggal. Allah tidak beranak pinak. Lam yalid walam yulad. Cloning pasangannya ya sesuatu yang dikloningkan itu menjadi pasangannya. Kalau dia tidak dikloning, ya dia akan punah. Dia akan punah. Makhluk bersel tunggal mati tidak? Mati enggak? Ya mati. Maka untuk mempertahankan hidupnya dia kan dia tidak langsung, tetap pada kondisi tertentu di mana dia bisa membelah diri. Kan orang setiap saat membelah diri langsung terusan enggak. Ada momentum tertentu ketika sudah memenuhi syarat standarnya sebagai makhluk yang sempurna untuk membelah diri, baru kemudian mereka membelah diri. Tidak langsung toko-toko blah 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 kan orang. Gitu. Lah maka membelah diri itu juga bagian daripada cara mereka mempertahankan kehidupan. Sebagaimana kita mempertahankan kehidupan ini dengan cara beranak pinak, kawin, nikah, duwe anak, lan sak pinunggalan. Cara kita melestarikan makhluk hidup kita ini, menungso iki. Lah Allah nggak seperti itu. No. Maka khalaqa zaujan la fardan. Allah menciptakan segala sesuatu itu berpasangan, tidak tunggal, tidak tunggal.
Ya mesti ana sing nyangkal ya kaya ngono kuwi mau. Kaya makhluk amuba iku mau. Nah, kadang di situ kalau kita tidak berpikir tergelincir. Lah ini tunggal ini, makhluk ini tunggal ini. Dia tidak ada pasangan, dia tidak menikah. Lah fungsi menikah apa? Untuk melahirkan keturunan. Fungsi membelah diri? Lah iya kan bodoh, berarti dia beranak pinak. Lah Allah lam yalid walam yulad, tidak beranak pinak. Paham sampean? Wal ma'al qamar, apa kok ma'al qamar? Khalaqas sama zaujan ma'al ardi. Nah, tak baleni meneh terkipe zaujan sing nggon sampean maf'ul bih iku digawean wae maf'ul mutlak supaya kamu lebih relevan memberikan makna lebih mudah memahami. Khalaqa ndadekaken sapa Allah as-samaa ing langit zaujan kelawan pasangan mangal ardi sartane bumi. Itu maknane ngene. Khalaqani tahaken sapa Allah Gusti Allah as-samaa ing langit zaujan kelawan pasangan mangal ardi sartane bumi. Allah maknane jadi Allah menciptakan langit berpasangan dengan bumi. Ana sing muni ngene. Gusti Allah nggawe langit ing pasangane bumi. Nek langit ing pasangane bumi kok akan menimbulkan pertanyaan ulang. Berarti dhisik endi? Terus kowe kan jawab, ya dhisik sing Adam, krana Hawa diciptakan dari Nabi Adam dulu. Nah, engko konsepnya kowe nek langit karo bumi dhisik endi? Ayo, ngisor karo dhuwur dhisik endi? Wong dua-duanya bisa diciptakan secara bersamaan. Atas dan bawah itu diciptakan dahulu yang mana? Dhisik sing endi? Ora iso, kowe ngomong dhisik sing dhuwur. Padahal adanya yang atas itu karena adanya yang bawah. Saya ingin ya. Contoh. Mulane Gusti Allah ngendika, pada mulanya segala sesuatu itu satu, termasuk bumi dan langit itu pada mulanya adalah satu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memisahkan, akhirnya ada langit dan bumi. Lah maksudnya ini. Kita tidak bisa menganggap ini di atas dan ini di bawah itu dhisik endi ra iso. Ketika ini diangkat naik, otomatis yang bawah juga ada, yang atas juga ada. Berarti zaujan itu kelawan dadi bareng antara ning ngisor karo dhuwur. Grek, nah iki atas bawah langsung dadi. Ketika kamu mengangkat ini, set otomatis atas dan bawah langsung ada. Ora iso, set ki carry. Ngisor sik juga munggah, gak iso. Ora iso ya. Tapi nek perjalanan bisa, ketika sudah terjadi ruang sebutan atas dan bawah, kamu bisa berjalan dari bawah ke atas atau dari atas ke bawah lah, baru bisa disebut seperti itu perjalanan. Kalau ini bukan perjalanan tapi kholqu. Weling-eling, kholaqos sama azaujan ma'al ardi. Maka saya lebih memilih memaknai lafal zaujan itu dengan kalimat kelawan, bukan ing. Karena sejatinya pasangan itu diciptakan bersamaan. Lah nek pasangan jodohku nyatane kula kacek 5 tahun. Lah bingung meneh kula. Lah iki ngene. Cet pasangane dhuwur karo bumi, langit karo bumi munggah brek. Ketika dipisah oleh Allah, otomatis ini langsung ada atas, ada bawah. Dan nek pasangan hidupmu, jodohmu iku sing dimaksud Gusti Allah jodoh iku lanang karo wedok, kombinasi XX dan kombinasi XY. No. Bukan aku bojone sapa, berarti dia jodohku, enggak. Karena itu bukan kholku tapi sudah ja'ala. Sudah proses interaksi makhluk. No. Jodohmu sapa itu sudah proses interaksi makhluk. No. Paham sampean ya? Napa kok tak manani kelawan padahal neng kono secara terkib makna gandul nganggo ing. Tapi aku kok nganggo makna kelawan karena berhubungan dengan ayat-ayat yang lain. Mafhum sampean? Paham? Jadi ngaji nahwu salah satunya ngono iku sampean lak angen-angen. Tenafakuril konsepnya.
Sampeyan mesti iso sesuk anggere sampeyan sering maca kitab. Sering maca kitab. Misal tak wacake ngene iki, syukur-syukur sampeyan sebelum membaca kitab iku, sebelum tak wacake, sampeyan wis ngesai dhisik dhewe. Syukur-syukur sampeyan wis maknani dhewe dhisik, terus engko lagi dicocoke karo lehku maknani. Ora cocok karo lehku maknani, sampeyan iso takon, lho, niki ndara patute dibawas ngeten to, Mas? Nah, ora apa-apa. Engko nek aku gak iso jawab, yo berarti aku kalah. Oh, berarti aku keliru. Ya wis, sing bener nggonmu. Ngono, gak apa-apa. Ora masalah. Wong yo kadang aku yo lali barang kok. Mau lil alamin apa lil alimin yo aku yo lali. Yo al insan mahalul khata' wa nisyan lali barang. Sing ora tau lali ngroke patit. Ya. Roke patit ora tau lali yo mayal fadzu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun. Ora tau lali, wong wis dinas karo Gusti Allah, ora duwe lali. Kulo nek diangen-angen tafsir Yasin. Indah yo. Kang yo. Apa yo? Diangen-angen tafsir Yasin iki yo. Istimewir. Ya Allah, ya Rabbi. Nggih. Bariku terus engko merujuk kepada ayat yang Gusti Allah tadi. Karena semua oleh Allah diciptakan berpasangan, tidak tunggal, tidak ijen, mereka mengalami perubahan dan perkembangbiakan, maka wahdahu la syarikalah, Allah tetap pada ketetapannya sendiri. Wahdahu la syarikalah, tidak ada yang menyamai. Laisa kamitslihi syai'un fil ardi wala fis sama. Apa yang kamu temui di bumi dan apa yang kamu temui di langit, semuanya tidak ada yang serupa dengan Allah. Semua mengalami perubahan, sedangkan Allah tidak berubah sama sekali. Karena Allah wala syai'a ma'hu la syarikalah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah Subhanahu wa taala tetap sebagaimana ketetapan yang ditetapkan pada diri Allah sendiri, tidak berubah, tidak seperti makhluk semuanya. No, bedane khalik. Bal khalik yang menciptakan yo tidak. Maksudnya, semua makhluk untuk mempertahankan eksistensinya harus berubah dan beranak pinak, sedangkan Allah tidak membutuhkan perubahan untuk mempertahankan eksistensinya, karena eksistensi itu sendiri adalah Allah. Nah, ngono lho. Kuwi bahasane wong tauhid tasawuf dadi ngono. Kuwi sing eksistensi, nek sing nggo makna hidup, ya terus dadi muni hidup iku Allah ngono. Semua makhluk untuk mempertahankan hidupnya harus berubah dan berkembang biak. Tetapi Allah Subhanahu wa taala, zat yang hidup, tidak membutuhkan perubahan, berkembang biak untuk bertahan hidup, karena hidup itu sendiri adalah Allah. Nah, maksudnya sifatnya Allah. Mulane huwal hayyul qayyum. Gusti Allah iku al hayyu zat sing sugeng, al qayyumu tur zat kang qiyamuhu binafsihi, jumeneng kelawan piyambake piyambak, tidak membutuhkan eksistensi yang lain untuk tetap ada. Sekalipun kalimat ada sudah tidak ada lagi. No. Di maknane dadi ngono. Makna tauhidnya nanti arahnya menjadi ke situ. Mafhum nggih? Paham ya? Iki syarah kok ora apa-apa, kalau tutut ora apa-apa wong syarah. Engko nek pas ayat aja lah ya. Ini ya ora apa-apa. Lanjutan engko. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa dzukira fi tafsir. Oke, setengah 11. Tenang. Wa dzukira lan den tutur fi tafsir ri akhir. Fi tafsirin ing dalam tafsir akhir kang liya al muradu apa al muradu mimma la ya'lamun. Al muradu tai perkara kang den karepaken mimma la ya'lamun saking kalimat mimma la ya'lamun iku anallahu taala temusni Gusti Allah subhanahu wa taala iku khalaqani tahaken sinten Allah wa ra'a bali kofin ing dalem burine gunung Qaf. Wah, ini gunung misterius ini yo. Tekan saiki dong ana sing nemokno iki kan. Ana sing nemokno. Sab'ina ing 70 apane jabalan gununge mitla jabali Qafin kang madani gunung Qaf. Wa wara'a jabalil ardi. Wa wara'al jibali ngono. Lan ing dalem sak mburine pira-pira gunung ardu baydha ardun utai bumi baydha kang putih kal fiddati kaya dene sloka. Kaya dene perak sloka. Apa iki jenengane? Tulisannya apa toh? Hurufnya apa? Ba, ro, qaf ta. Burokoten kang ngilap-gilap kazujajati kaya dene kaca. Cemeng apa? Apa jenenge? Keling-keling, ngerti keling-keling, keleng-keleng. Kayak kaca bar di apa jenenge kayak di telei apa pembersih kaca lek keleng-keleng. Hah? Gilap. Nah, gilap. Fitil karo audhi ing dalam mengkono-mengkono bumi. Utawa barokah ngono ya. Ditasdid sing penting. Soalnya nang kono sigot mubalaghah, di mubalaghah. Saka kata barkun. Barkun maknane kilat. Kilat itu ketok selirit. Lah mulane disebut gilap iku krana misalkan kuwi bar dipoles kena sinar set mak klarap ngono ta. Celap. Lah disebut gilap. Buruk. Lah buruk, kalimat buruk ya disebut kilatan. Nah mulane kewan sing ditumpaki Kanjeng Nabi disebut buruk krana mak klarap langsung tekan gone. Nah disebutane buruk. Mulane kabeh barang itu dikenali dengan sifatnya. Fitil kar audhi yang dalam mengkono-mengkono bumi. Naungun utawi werna minal makhlukoti saking pira-pira makhluk. La ya'rifuhum kang ora ngerteni ing makhlukot sapa ghairuhum sakliyane makhlukot iku dhewe minal makhluki saking pira-pira makhluk. Wala ya'rifuna lan ora ngerteni sapa bani Adam. Wala ya'rifuna lan ora padha ngerteni sapa makhlukot bani Adam ing bani Adam. Wala ya'rifuhum lan ora ngerteni ing makhlukot sapa banu Adam bani Adam. Wah iki keren iki cerita Gunung Qaf ya. Gunung Qaf. Dalam tafsir yang lain dari ulama yang menafsiri kalimat mimma la ya'lamun. Tafsirannya kan segala sesuatu yang manusia itu belum mengetahui. Berarti manusia pasti berusaha pengen tahu manusia anjuran. Karena manusia belum tahu, penasaran. Nah, sifat dasar manusia penasaran iki mau. Menurut sebagian ulama, mimma la ya'lamun ini adalah segala sesuatu yang berada di belakang Gunung Qaf. Di belakang Gunung Qaf. Lah yang di belakang Gunung Qaf ini, Gunung Qaf yang kita sebut-sebut, kita kenal sebagai Gunung Qaf itu, betul? Masih ada 70 gunung yang sama seperti Gunung Qaf. Keren ya. Ini Gunung Qaf. Setelah Gunung Qaf ini masih ada Gunung Qaf lagi sebanyak 70. Sebanyak 70. Sab'ina kan 70 ya. Sab'ina kan 70. 70 gunung yang sama. Wawaro al-jibal, dan di belakang gunung itu ada bumi yang berwarna putih mengkilat sebagaimana perak, celorop, gilap. Maka berbeda-beda. Kalau yang memahami dunia ini dengan konsep bumi ini dengan konsep bumi datar, maka dia akan membuat peta terra infinity. Pusat bumi berada di Ka'bah. Terus awake dhewe itu makhluk yang mengelilingi Ka'bah. Wow, semuanya itu makhluk mengelilingi Ka'bah.
pusat bumi terus mombo-mombo. Gunung Qaf adalah gunung yang berada di melingkari bumi. Terus sak lingkari ini ada lagi Gunung Qaf lagi. Di sana ada Gunung Qaf lagi, Gunung Qaf lagi terus sampai 70. Nah, maka ada yang menyebut dengan terra infinity bagi orang-orang yang berpaham bumi datar. Ini keren. Gunung Qaf ketemu deh nih, yaitu apa? Tembok es kutub selatan. Terus sing selatan utara iki sing puncak iki sing ndi? Sing utara apa selatan sing hah? Sing ngene. Wis pokoke kuwi lah. Saus terserah kowe, pokoke sing mubengi kuwi lah. Nah, di belakang itu ada kehidupan-kehidupan yang dirahasiakan oleh para ilmuwan. Ngono. Kuwi nek sing berpendapat bahwa bumi itu datar. Maka itu disebut Gunung Qaf. Wah, setelah itu ada kehidupan-kehidupan yang lain. Yang mana kehidupan kita yang di bumi ini tidak mengetahui kehidupan yang berada di belakang Gunung Qaf. Begitu juga yang di sini tidak mengenal yang di sana, yang di sana, yang di sana. Kita hanya mengenal di lingkungan kita sendiri. Maka kamu tidak bisa menembus. Maka gambarannya, nek wong flat earth, dunia datar, bumi datar ngene ta. Terus nggawe kaya pelembungan kae, separuh lingkaran, set ngene. Lah kita berada di lingkaran ini, terus bumi, bulan, bintang muter nang kene. Jadi konsep perciptaan langit dan bumi Gusti Allah ngunggahno langit tanpa cakak iki ceklek ngono kaya nggawa kae. Kowe sampean gawe apa? Gawe banyu, delei sabun, terus gawe bunder-bunder, terus diplek, terus di set ngene iki lak dadi mlentung tung, presisi to. Nah, menurut orang yang berpaham bumi datar seperti itu. Nek bumi bulat urung ketemu Gunung Qaf nanti. Wawahu. Saya urung ketemu. Sing bener ndi? Sing bener ndi? Lho mimalayak lamun no. Dari manusia yang tidak tahu secara presisinya. Manusia tidak tahu secara presisinya. Aslinya dia muter, utawa benar-benar dia diputerkan atau apa? Kami bingung. Dan dulu pernah eksis tentang masalah bumi datar. Sekarang yang eksis itu adalah bumi bulat. Menang-menangan argumen dan pembuktian. Lha sampean percaya sing bunder apa datar? Sak karepe Gusti Allah, percaya pangeran ae. Penak, mumet-mumetnya to. Kono hitungan dhewe, bunder ya kono, lonjong kono, ngendhok kono, datar ya kono. Wis urusane pangeran sing gawe-gawe kono dhewe, wis karek manggon penak ngaji, tafakur. Golek perkara sing kira-kira dimanfaati. Loh, tapi ono ilmu sing perlu dipahami Mas secara astronomi. Dua-duanya sepakat tentang masalah tanggalan. Wis penak to? Bumi datar yang ngitung bulan karo matahari, bumi bulat yang ngitung bulan dan matahari. Sentajan sing muter bumi, tapi sing dihitung tetap matahari. Wes. Saiki sing datar, sing mubeng matahari, sing dihitung ya matahari. Ngono. Padha wae. Oh, berarti kan sing dihitungi sing gerak. Lawake dhewe bumi kan enggak gerak, berarti kan bener sing dihitung matahari. Berarti iso pas padha karo ayat Quran ngono. Padha wae. Yang bergerak atau yang diam, ketika terjadi gerakan maka akan muncul perhitungan. Siapapun yang gerak, andai kata ini yang gerak, ini, juga terjadi hitungan, atau ini yang bergerak juga tetap terjadi hitungan. Sama, sepakat dalam kalender, gak gawe kalender dewi. Hitungannya sama, ayo. Sama lah. Padha ngitung kalender tetap Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November. Jadi terserah. Pokok Ramadan aku poso, ngono wis penak. Iya toh? Wong namanya itu ilmu pengetahuan dalam penelitian. Yang Allah Subhanahu wa taala tidak merubah itu semua. Nanti kenyataannya seperti apa yo? Wallahu alam. Semua proses pemahaman secara logis dan secara empiris saja, karena bisa diamati secara
kasat mata atau bisa dihitung secara matematis. Nah, maka ya sampeyan arep melu ngitung ya ora apa-apa, apik. Sampeyan arep melu ngitung. Sampeyan mempertahankan ra apa-apa ngono lho. Kliru gak masalah, ora dosa. Kula pokoke bumi datar, Mas. Ya ora apa-apa. Kula bulat, ya wis oleh wis. Terserah wis. Pokok poso Ramadan poso wis arep bunder ya oleh. Arep datar ya oleh. Monggo pokok Ramadan poso. Wis beres. Ya toh? Sing ngitung bumi datar ya padha wae saiki bengi, sing ngitung bumi bulat ya saiki bengi. Masalah datangnya malam itu melalui bulat atau datar, manusia berselisih. Tapi kalau malam ini, saat ini yang berada pada zona waktu yang sama dengan kita mengalami malam, sing bumi datar ya turu, sing bumi bulat ya turu. Guys, ngono lek enak ya. Lek wong iman ya sing ngono. Wong iman ya enak, cara berpikirnya kita enak. Dan ketika kita berdebat antara bumi bulat dan datar, kita tidak terus melemahkan lawan dengan menganggap orang lain itu bodoh. Disebabkan karena apa? Karena hanya tidak sesuai dengan logika berpikir atau pengamatan empiris setiap individu atau setiap komunitas. Kita menikmati hasilnya. Kaya dawe wau, ad-dunya mazra'atul akhirah. Kowe arep ngitungi liwat bumi datar ketemu wulan Ramadan ya sebab hilal sing ketok. Kowe arep nganggo bumi bulat ya ngitung Ramadan, awal Ramadan ya sebab bumi sing sebab bulan sing ketok. Hasile ketok bulan nyebabno dadi wajib poso ing bulan Ramadan. Ad-dunya mazra'atul akhirah nang ngendi? Ya nek wis ketok bulane mlebu nang bulan Ramadan, awake dhewe karek poso. Ha iki manfaate ngono. Hasilnya kan ngono ya. Intine kan ngono. Mafhume dhewe kanggone ade wong sing iman, ngono lho. Mafhume ade wong sing iman. Jadi dua-duanya ya tak pahami, dua-duanya ya tak angen-angen, tak tafakuri. Kadang ya padu dhewe aku karo aku ya padu dhewe ngono. Aku nang kene bulat, aku pindah rene. Datar. Bulat, datar. Padu dhewe. Nek padu dhewe ngono. Diangen-angen kadang ya lucu ya. Lucu ya. Aneh lho. Soalnya padha-padha lek dhewe tidak bisa membatasi ya. Ketika bulat ya toh, kita juga terkurung di sini. Ketika datar, kita juga terkurung di sini. Kita tidak bisa keluar dari galaksi kita. Ora iso lho. Keluar dari galaksi kita, galaksi Bima Sakti, mencolot nang Andromeda apa men, kan ora iso to. Ora iso. Kita hanya membayangkan perjalanan cahaya. Cepat. Padahal cahaya itu berapa juta tahun sampai sana menurut perhitungan para ilmuwan, menurut perhitungan para ilmuwan tersebut berapa juta tahun cahaya sampai ke sana. Kan ya waduh padha wae. Bumi datar juga sama, mencolot drono juga tidak bisa karena terhalang 70.000 gunung yang berbeda yang semuanya itu sama dengan Gunung Qaf. Yang ketika Gunung Qaf itu digerakkan maka semuanya akan bergerak. Lek wong ahli tasawuf, Qaf iku utekmu. Gunung Qaf iku otak sampean. Lah ketika otak sampean merespon pengen gerak ke tangan, maka Gunung Qaf iki cukup ngantangan jipuk wedang. Nggih. Maka seluruh gunung-gunung yang ada di bumi ini tersinkronasi dengan Gunung Qaf. Ketika Allah menghendaki salah satu gunung itu meletus, maka hanya Allah menggerakkan Gunung Qaf ini uratnya. Sedor. Ketika kamu pengen menggerakkan jasadmu, Gunung Qaf ini tinggal merespon. Tangan gerak, oke, set. Sikil gerak, oke, set. Mata kedep, oke, tik. Qaf, otak. Paham, teman? Nah itu definisi orang memahami berbeda-beda. Perbedaan itu tidak usah menjadikan kita terus ngomong so paling bener dewi. Karena perbedaan itu statusnya apa namanya alamiah. Sebab apa? Gusti Allah wis ngenas. Ngenas piye mau? Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum. Wis dinas. Wis dinas Gusti Allah ya walan tajidali sunnatillahi tabdila, tidak mungkin menyelisihi ketentuan yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Terus iku kuncine wong iman dadi ngono, iman. Dadi iman berperan di situ. Iman berperan di situ. Terus dilokno, kadang terus dilokno. Berarti iman itu untuk mempercayai sesuatu yang tidak bisa dibuktikan. Yang tidak bisa dan belum bisa dibuktikan. Maka kita beriman. Contoh, di belakang mobil ini ada harimau, ono macan, mau ubah-ubah, iman, kita belum bisa membuktikan. Cet. Gitu. Setelah kamu terbukti, oh, udah macan, rekaman suara macan. Oh, alah salon toh. Ono salon nyuara suarane macan. Oh, ning salon nyuara suarane macan. Berarti ya ono macan. Oh, podang jero salon yo. Tak buka. Ora emeng kabel. Sampeyan nriti meneh. Oh, ternyata kabel po yo macan iki. Oh, dudu. Ternyata ono alat sing ngrekam suarane macan, akhirnya diproyeksikan ke salon, terus metu gereng. Oh, suarane macan gerem. Nah iki. Merangsang di situ iman. Mulane al imanu uryanun, iman itu masih polos. Polos ya pokok percaya. Nggih ngono. Ya pancen bener. Al imanu uryan. Wa libasuhu taqwa. Pakaian daripada iman adalah takwa. Wa zinatuhul haya. Perhiasan iman itu rasa malu. Wa samratuhu al ilmu. Baru buahnya pengetahuan. Dari iman kita berangkat, kemudian muncul pengetahuan, muncul ilmu. Lah wong niko-niko mboten do iman tapi kok saged meneliti, Mas. Penasaran lho. Iman itu menghasilkan penasaran atau ketakutan. Ya iman. Mulane ono rasa khauf tadi, as-sauq wal khauf. Ada rasa khauf. Artinya ono ngomong misalkan ini, orang beriman itu kan mempercayai sesuatu yang dia tidak ketahui dan tidak bisa membuktikannya. Maka alih-alih karena tidak bisa membuktikan, dia mengatakan saya beriman. Ya memang begitu konsepnya kok. Dengan iman kita mengakui kebodohan, memang begitu kok. Dengan iman kita mengakui ketidakmampuan, ya dengan iman itu. Ya memang ngono, lara piye jajal wis. Ya memang begitu. Dengan iman saya mengakui bahwa Allah menciptakan segala sesuatu yang saya sendiri tidak bisa membuktikan semuanya. Ayo, iman. Ya memang iman itu menjadi ciri khas bagi kita. Kebodohan kita juga sama. Ya memang begitu adanya. Jadi kita tidak usah tersinggung ketika orang mengatakan orang beriman itu kan untuk menutupi kebodohannya. Ya memang iya. Bahkan orang pintar pun ya bodoh. Karena masih ada yang ia tidak ketahui. Masih ada misteri yang dia sendiri belum bisa memecahkan. Cuman mereka berkata penasaran dan belum terbukti. Kita berbicara dengan beriman. Mungkin suatu saat akan terbukti. Bodoh ya. Ning nek iman ono sandarane Allah. Awake dhewe mendapatkan perlindungan pahala. Mempunyai eksistensi, mempunyai ketenangan. Itu. Berarti kamu bertuhan iku mung bekne tenang. Ya pancen ala bidzikrillah tatmainul qulub kok piye to? Nek kowe eling karo Gusti Allah ya malakno atimu tenang. Lah kowe diomong beriman, iman karo pengiranmu, karo Gusti Allah, kan menutupi kebodohanmu dan kamu supaya mentenangkan dirimu saja. Ya memang ala bidzikrillah tatmainul qulub. Dan orang iman pasti dia tidak merasa pandai, dia merasa bodoh karena bertemu dengan ilmu qadim, ilmu yang Allah Subhanahu wa taala sudah mengadakan sebelum kita ya kita bodoh sekalipun sesama kita dianggap ngalim. Mula nek ulama iku ngendikane saya ngalim, saya bodho, saya ngalim, saya bodho. Saya ngalim, saya bodoh. Semakin kita bisa menjawab sesuatu, muncul pertanyaan baru yang mungkin belum bisa kita jawab. Terus menerus. Menunggu terus. Mula dhewe sing tenang lho. Wong iman iki kudune tenang, biasa ae.
Iya toh? Sing tenang biasa, disimak ae kahanan dunya iku kulo Gusti Allah konekseni, disekseni ae. Oh nggih bener ya Gusti ngeten. Paham sampean? Wes dilanjutke. Nggih, endi, Bang? Ku tauhid dhisik mau, ngarep mau. Laisa kamisli syai'un. Wala ndine. Masyaallah, ya Rabbi ndi. Wa qala nggih. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam raaitu weruh sapa ingsun Lailatul Mi'raji ing wengine Mi'raj. Mi'raj iki berarti urujun fis sama. No. Iya ta? Nek nenggon kitab Aqidatul Awam kae piye? Wa ba'da Isra'in urujun lis sama hatta ra'an nabiyyu rabban kallaman. Nek nenggon kitab Aqidatul Awam lak ngono ta. Sakwise Kanjeng Nabi diisroke, sakwise iku Kanjeng Nabi dimi'rajke urujun lis sama hatta ra'an nabiyyu rabban kalama. Terus Kanjeng Nabi saged pinanggih ro'a bimakna ru'ya wa ro'a bimakna aqli wa ro'a bimakna musyahadah hatta ra'an nabiyyu rabban kalama. Sakwise pinanggih terus bercakap-cakap ngendikan matur lan dingendikani. Lailatul Mi'raji waro ajabali kofin. Kanjeng Nabi weruh pirsa pas nalika Mi'raj waro ajabali kofin ing burine Gunung Qaf Madinatan ing kota mamluatan kang den kebai mim bani Adam saking bani Adam. Falamma ra'au mongko ing dalem semangsane wis padha weruh sapa insyaallah. Sapa iku mau jenengane? Bani Adam ni ing ingsun. Qalu mongko padha ngucap sapa Bani Adam. Alhamdulillahilladzi arona wajhaka ya Muhammad. Alhamdulillah tawis kabehane puji kulillahi kakone Gusti Allah. Alladzi yadat aro kang wis meruhaken sapa alladzina ing kita wajhaka ing wajah panjenengan ya Muhammad tuduh Muhammad. Fa amanu mongko nuli padha iman sapa Banu Adam bi kelawan ingsun. Wa alam tu lan nuli mulang sapa ingsun hum ing Adam ing Bani Adam ahkam syariati ing pira-pira hukum syariat. Wa ba'da dzalika lan ing dalam sause mengkono alam tum ahkam syariat sa'altu mongko nuli takon sapa ingsun ngan hum saking Bani Adam man antum man iku sapa to antum utawi sira kabeh qalu padha ngucap sapa Banu Adam nahnu ya Muhammad tuduh Muhammad nahnu utawi kita iku kaum min Bani Israil saking Bani Israil. Wa falamma matu mongko ing dalem semangsane padha mati. Kok matu. Fala mamata mongko ndrem semangsane wis seda sapa Musa Nabi Musa alaihi salam waqa'a mongko tumiba apa ikhtilafu perbedaan-perbedaan baina Bani Israil ing dalem antarane keturunan Israil. Wa dhahara lan pertela apa al-fasadu kerusakan. Faqatalu mongko padha mateni sapa Bani Israil fi saatin ing dalem sak mangsa wahidatan kang siji salah satan ing telu wa arba'in lan 40 apane nabiyane nabi apane nabiyan nabine berarti 43 nabi wa ba'da qatil anbiya lan ing dalem sakwuse matine sedane para nabi mau dhahara ngetok sapa mi'ata rajulin 200 lanang-lanang ngabidin kang ahli ibadah zaidin tur kang ahli zuhud wa amarulan para perintah sapa mi'ata rajulin abidin zahidin annasa ing menungso bil ma'rufi kelawan perilaku apik wa nahau lan padha nglarang sapa mi'ata rajulin abidin zaidin anil mungkari sanging perkara kang mungkar wa fi dzalikal yaumi lan ing dalam mengkono-mengkono dina qatalahum mateni ing mi'ata rajulin sapa Bani Israil fadhara mongko dadi pertelo bainahum ing dalam antarane nas apa fasadun kerusakan azimun kang besar wa nahnu utawi kita iku kharajna metu sapa kita mim bainihim ing dalem saking antarane ki mau jenengane sapa nas
Wajibna lan teka sapa kita ila sakhilil bahri maring pinggire segara. Wa ta'awna lan ngundang sapa kita Allah taala utawa ndonga sapa kita Allah taala iku Allah subhanahu wa taala aliyukhlisona ing to nyelametaken sapa Allah ing kita min fasadihim saking kerusakane Bani Israil. Wa bainama mongko ing dalem suwijine wektu nahnu utawi kita iku nat ndonga sinten kita wa natadarrau lan DP sinten kita dhaharat takbatul ardi dhaharat sawuse DP ya dhaharat mongko pertelo apa takbatun sak bolongan takbatun sak bolongan wa fa'latun limarotin kajalsa wa filatun lihayatin kajalsa fil ardi ing dalam bumi no fa'lah ya satu kolong satu bolongan satu bolongan Fawakokna mongko nuli tumiba sinten ingsun fiha. Iki terjebak dalam nganu iki, perpindahan waktu iki ya berarti ya. Apa kae jenenge? Mesin waktu iki ya, sakbah ya. So, lorong waktu ngono tok maknane menurut kalian. Dhaharat ketok apa sakbatun bolongan sing dadi lorong waktu fil ardi ing dalam bumi. Wah, menemukan lorong waktu ke alam lain ini. Fiha ing dalam sakbah. Wa kunalan ana sapa kita ana iku tahtal ardi ing dalam sak ngisore bumi sama niyata asyara syahron ing dalam mongso sama niata iki 8 asal iki 10 berarti 18 apa nih syahron wulane 18 bulan wabak tadzalika lan ing dalam sawise mengkono-mengkono samayati asron kharajna metu sapa kita ila hadal makan maring papan panggonan iki wa kana lan ono sapa Musa Nabi Musa alaihi salam iku kot waso teman-teman masyataken sapa Nabi Musa ing kita idzaroa wasiate piye to idza ra'a ing dalam ari kalane weruh sapa ahadukum salasun sira kabeh wajah Muhammadin nabiyyi akhir zaman ing wajahe Muhammad alaihi salam nabi akhir zaman kang dadi nabi akhir zaman fasallimu mongko padha ulu salam sapa sira kabeh alaihi ngatasé Muhammad utawa nekakno salam sapa sira kabeh alaihi ngatasé Muhammad nekakaken salam mini saking ingsun ketika kamu nanti bertemu dengan Muhammad nabi akhir zaman maka sampaikanlah salamku dari nabimu saya Musa ngono. Faqalu mongko nuli padha matur sapa Bani Israil sing dislametke mau alhamdulillahilladzi arana wajhaka fa'allimnal Qur'an alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Allah alladzi zat ara kang wis meruhaken ing kita wajhaka sapa alladzi ing kita wajhaka ing bleger panjenengan wajhaka ing wujud panjenengan wajhaka ing wajah panjenengan mesti gak raine tok ngono lho ngene tok wajah blegere fa'alimna to sosok wajhaka ing sosok panjenengan lah pasti ngono ya wajhaka ing sosok panjenengan fa'alimna mongko nuli kula aturi mulang panjenengan ing kita Al-Qur'an ing Qur'an jenengan wulang kula Qur'an fa'allama mongko nuli mulangaken hum ing Bani Israil sing dislametke di dunia lain tadi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an ing Qur'an washolata lan ing salat wasauma lan ing poso wa ada salatil jumu'ati lan ing lakoni salat Jumat wasyairil ahkami lan sekerene pira-pira hukum iki nyritakno fenomena lorong ruang dan waktu ngono antar alam ya sing do diomongke para ahli sing cerita-cerita ngono-ngono kae nang kene ya ono sebulakno sumakola ya ana ya sakbatun tadi lho sakbatun lorong ruang dan waktu remeng sama apa sakbatun untuk arani bolongan lho bolongan klambi ta apa sakba iku lorong waktu iku sumakola tuh muli kok sumakola ya ndi mau sumakolane akeh banget sing ngendi nggonku ngilang kok sumakola tuh muli dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam raaitu buyutahum raaitu sapa ingsun buyutahum ing omahe Bani Israil kabeh mau bila babin kelawan tanpa lawang wa sa'altu lan takon sapa ingsun an sababi saking sebabe buyut bila bab kowe kok do ndek omah ra ndek lawang iki piye to
Faqalu mongko nuli padha jawab sapa Banu Israil mau jawab piye? Nahnu la yakhafu ba'duna min ba'din. Nahnu utawi kita iku la yakhafu. Ora ono lawange ngebiak lho. Dadi ming cakak-cakak tok ngono. Kayak nek lawang-lawange ono ruangane. Lawange ngono ono gawangane tapi ora ono. Kuwi lawange udu gawangan. Gawangan karo lawang beda ya. Lawang iki daunnya, pintunya. Gawangan iki berarti gawangane. Berarti tidak ada daun pintunya. Nahnu utawi kita iku layak khofu ora wedi sapa kita sapa ba'duna sebagian kita min ba'din saking sebagian kang meneh. Berarti mereka sudah hidup secara humanis. Hidup secara humanis, tidak ada rasa ketakutan akan dianiaya oleh orang lain. Hidup secara humanis. Tumakwala tumri dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam raaitu judura buyutihim mustawiyatan. Raaitu weruh sapa ingsun judura buyutihim ing pira-pira tembok omahe Bani Israil sing di alam lain tadi mustawiyatan hale padha. Fasa'altu tumuli takon sapa ingsun an sababi kowe kok do di omah padha-padha piye to? Faqalu mongko nuli padha jawab sapa Bani Israil sing diselamatkan tadi, nahnu fil qulubi sawa. Nahnu utawi kita fil qulubi ing dalem atiku sawaun padha humanis. Di dalam hati mempunyai rasa yang sama. Kesetaraan, keseragaman, kesamaan berpikir dan rasa. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Ngono lho konsep ngono dhewe. Tapi tidak satu harta dan tidak satu kekuasaan. Ngono dhewe. Padahal konsepnya ngono dhewe konsep ini. Sumakola tumuli ngendika sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam raaitu masajidahum. Raaitu rasa pengsun masajidahum ing pira-pira omahe Bani Israil mau baidatan hale adoh min buyutim sanging omahe. Omahe adoh saka masjid. Fasaltu muni takon sapa ingsun kan sababihi sanging sebabe faqalu mongko nuli padha jawab sapa Bani Israil anna thawaba man atal masjid min makanin ba'id azyad min thawabi man atam makanin qarib. Annaman temen sune anna sawaba man temen sune ganjarane wong ata kang nekani soman al masjida ing masjid min makanin saking panggonan bangiten kang adoh iku azyadu luweh tambah luweh kathah min sawabi man tinimbang saking ganjarane tiang-tiang ata kang nekani soman hu ing masjid min makanin saking panggonan qaribin kang cedhak mula ora tau makat wong cedhak ganjarane sithik. Pola guyu lho sampeyan guyu aku ta. Lah aku tak terus. Mulane nek sing cedhak-cedhak mesti gak mesti mangkat soalnya apa ganjarane sithik. Ya wong ngono sing luwih oke kok milih sing sithik. Ono wae wong keset iku dalile ya. Pokok ngalim iku anggere rodok fasek bahaya. Ono ae dalile yo. Ya Allah, ya Rabbi Singapura muga-muga Gusti. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Wis ketekan semono sing maca diterangno sik. Oh, nerangno dawa tenan iki. Ceritane Bani Israil lorong ruang dan waktu. Keren tenan iki. Ya Allah. Kono sing di pemikiran sakbah ya, lorong ruang dan waktu. Gagah lho. Keren banget dong gitu. Suka ngendi mau? Suka kalimat Ndoro sing ngendi? Hah? Dure. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, astagfirullahaladzim. Oh, Mi'raj. Kok ya piye to? Wa qala sallallahu alaihi wasallam raaitu lailatal mi'raj. Nah, iki ceritane ngene. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu Mi'raj, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menemui satu kelompok manusia yang berada di belakang Gunung Qaf. Tadi kan disebut bahwa Gunung Qaf itu satu yang di bumi ini. Kemudian di belakang Gunung Qaf itu masih ada 70 gunung Qaf yang lain. Kan ngono ya. Masih ada 70 gunung Qaf lain. Lah Rasulullah SAW ketika Mi'raj, ketika beliau itu Mi'raj ila Sidratil Muntaha sampai kepada kesadaran mutlak, kesadaran manusia munggah. Lah Sidratil Muntaha. Lah niki Kanjeng Nabi Muhammad SAW melihat Gunung Qaf. Nah, itu kamu pahami secara realita dulu, secara kenyataan kamu bertasawur nggambarke bumi datar. Bulat ya oleh terserah.
Nah, yang penting Kanjeng Nabi munggah. Setelah Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu naik, Rasulullah melihat di belakang Gunung Qaf ini ada sekelompok manusia. Sekelompok manusia. Loh, kok do ono wong-wong nang kene gitu? Ngene Nabi kan. Sampeyan do nang kene iki piye ceritane? Harusnya makhluknya berbeda dengan kita ini. Kudune makhluk di luar Gunung Qaf berbeda dengan saya. Loh, kowe kok mirip-mirip aku kowe? Piye iki? Saka ngendi kowe? Akhirnya dia jawab, kula niku riyen pas zaman Bani Israel do mateni nabi sing cacahe 43 nabi nika. Kula niki do wedi kabeh. Akhirnya kita ini ya Rasulullah lari ke bibir pantai, mlayu lunga. Soale biasane nek bar ana wong apik kok do dipateni. Ini biasanya akan terjadi bencana. Ngono mbiyen. Akhirnya do kabur lunga nang pinggir pantai. Setelah mereka pada di pinggir pantai, kemudian dia menemukan satu lorong, sakbah lah gitu. Sakbatan, satu lorong. Yang ketika kita masuk pada lorong itu, cerita sederhana nih, benak dia paham. Masuk pada lorong itu tiba-tiba kita terhempas di bumi lain yang berada di bawah selama 18 bulan. 18 sasi. Nang ceritane ngono wae meneh. 18 sasi. Setelah 18 bulan kemudian kita dimunculkan di sini. Saat kita muncul di sini, kami teringat wasiat Nabi Musa alaihi salam. Nabi kita Nabi Musa alaihi salam itu pernah memberikan wasiat kepada kita. Apabila kamu nanti menemui sosok yang saya ceritakan ciri-cirinya seperti ini, dialah Muhammad, dialah Nabi akhiruz zaman. Dialah Nabi Muhammad. Maka sampaikanlah salamku kepadanya. Sampaikan salamku kepada beliau. Nah berarti kita niki nggih ya Rasulullah niki kaum Bani Israel zaman riyin terjebak di lorong waktu kemudian keluar di dunia yang lain di belakang Gunung Qaf yang mengitari bumi atau yang membelenggu bumi. Nah, atau kalau apa jenenge kalau bumi bunder-bunder. Ayo berarti keluar dari zona galaksi Bima Sakti. Mbuh nang Andromeda mbuh menti ra ngerti aku. Pokoke jebol metu lah. Bebas terserah kowe lan tasarruf piye. Pokoke kayak perjalanan ngono wis ya. Nang kono ketemu kuwi. Nah, ternyata setelah ketemu disampaikanlah salam Nabi Musa. Oh yo, piye ceritane? Ngeten kula diwasiati supados ngeten iki terus nyampekno salam dhateng panjenengan. Lah alhamdulillah kula bersyukur banget datang Allah Subhanahu wa taala sudah saat ini ketika jenengan Mi'raj niki kita sedaya niki bisa melihat dengan nyata sosok Nabi akhir zaman Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muncul kanjeng Nabi kita. Monggo jenengan wulang kita niku diwulangi syariat ya Rasulullah. Diwulangi syariat. Njaluk diwulangi syariat. Akhirnya kanjeng Nabi diulang syariat, diulang Quran, diulang sedekah, diulang poso, diulang jemuahan, diulang berbagai macam hukum syariat. Padahal ning kono wis humanis ceritane iki lho. Di sana sudah hidup secara humanis tapi njaluk diulang syariat kanjeng Nabi. Kalau mereka sudah hidup baik, kenapa masih harus meminta pelajaran untuk mendapatkan hukum-hukum dari kanjeng Nabi? Dan kenapa cukup? Apa cukup Rasulullah mulang padahal Mi'raj hanya 1 malam? Nah, itu tadi perbedaan ruang dan waktu menjadikan perbedaan dimensi jumlah waktu yang dikendarai. Titik di sini yang berada di dekat sekalipun dia itu lebih apa jenenge ketika dia lebih dekat yang sini lebih jauh maka waktu yang ditempuh di sini jauh lebih panjang. Jauh lebih waktunya lebih panjang, ruangnya jadi lebih panjang.
Waktunya sama tapi ruangnya beda. Ya tak jajal ya. Kayak ngene. Kene rene muter rene kan padha dene tetap semenit sing kene karo kene ya ta. Tapi karena perbedaan ruang tersebut maka gerak di dalam ruang yang berbeda ini menjadikan zonasi waktu di dalam ruang yang terjauh ini dari titik awal ini otomatis mempunyai dimensi waktu yang berbeda. Maka perhitungannya Quran kan di bumi 1000 tahun, di akhirat baru 1 menit. Oh, no, perhitungannya lah sampai itu ka alfi saatin 1000 tahun. 1000 tahun yang kini neng kono kayak tek tek tek. Jadi cara ada ngitung uripe mingke pirang detik atau pirang menit urip neng dunya pirang menit atau pirang jam. Hitungannya seperti itu. Maka kalau kita mengambil ruangan dari satu sudut lingkaran tertentu, nah ini sudut lingkaran tertentu kan gini ya. Iki tengah satu kotak bunder. Iki satu kotak bunder, satu kotak bunder. Berarti nek kowe neng kene, mlaku-mlaku neng kene, mubeng-mubeng neng kene iki mung cukup waktu 1 menit. Tapi nek kowe mlaku mubeng-mubeng di ruangan yang sini, maka kamu membutuhkan waktu yang lebih lama. Lah kamu di sini muter 1 menit, terus di sini 1 menit ternyata baru sekian dengan ukuran yang sama. Andai kata jarak sini ke sini dawa, ini dilingkarkan maka sesuai dengan lingkaran bunder nek ditepung. Nah, otomatis tes sing kene iki mengke kelong semene. Lah ini sudah cukup waktu untuk Kanjeng Nabi mulang syariat orang-orang yang berada di situ. Pertama dari sisi zonasi waktu. Zonasi waktu ada dampak zonasi ruang. Lah ruang yang lebih lebar menghasilkan waktu yang lebih lama. Meskipun dalam lingkaran yang lingkaran putaran waktu yang sama, lingkaran bunderane, tapi ruangnya berbeda-beda. Maka qaf pertama bumi, qaf kedua sini, qaf kedua. Semakin pula jarak dari matahari jauh, maka perhitungan waktu semakin lama. Karena perputarannya juga semakin jauh, menyebabkan ruangnya menjadi lebih lebar. Maka waktunya menjadi lebih lama. Loh, maka Kanjeng Nabi mulang pas Isra. Ya bisa, kalau kita menggunakan konsep ruang dan waktu. Bisa, tercapai itulah. Secara logis bisa tercapai. Masalah bukti empiris, ayo, angel loh. Kita kalau berbicara logika bisa, tapi kalau bukti empiris bisa, ya sulit. Manusia berlari dengan kecepatan cahaya, set kilat, remuk gue, mencret no. Mungkin melaku 200 km per jam. Nah, andai kata langsung ketok. Masalah kereta yang 1000 km per jam, kowe ngatek nang dhuwur cekelan ngene iki. Rontok rambutmu ya. Paling ya. To kaya nggon komenge lho, tawa pit. Liwat terus klambine mrotol. Padahal mung numpak pit motor lho. Wes ngene. Sing 1000 kecepatan kaya kereta cepat nang Jakarta apa nang Cina apa nang Jepang. Nek nang jero gak pete krasa. Ning jaba kowe gandul ngene jal. Mripate sak nyi. Ada ngepit bantere rek mripate iso netes-netes kok ya ta. Lah bagaimana cerita empirisnya seperti apa ya? Ini kuasa Allah, wallahu alam. Tapi secara akal itu ruang dan waktu itu bisa dicapai. Pengetahuan ruang dan waktu secara akliyah kita bisa mencapai. Semakin lebar ruang, sampean kamar iki hanya 2x2. Kon muter neng kene, mubengi kabeh, mungkin kamu hanya cukup beberapa menit. Tapi kue ruangannya sak lapangan, kon mubeng lapangan, jadi butuh pirang jam. 1 menit mungkin selesai, ya toh. Lah kowe nang lapangan baru berapa jangkah? Berarti belum selesai. 10 jangkah di lapangan belum selesai, baru berapa persen? Ternyata ketika kamu bawa untuk mengukur di kamarmu, sudah selesai 1 putaran lah. Kalau kita berbicara dengan logika ruang dan waktu, bisa tercapailah konsep penemuan atau cerita ini. Empirisnya, fakta empiris ilmiahnya secara saintifiknya, monggo sing ahli mikir dewi. Nek gak ketemu ya terserah. Pancen mimma layak. Ayatnya itu dari mimma layak lamun ada sesuatu yang memang kita tidak bisa mengetahui tapi akal kita menerima.
Kita tidak tahu, tapi kita bisa menerima secara logis, secara akal, bisa. Ya kaya kuwi mau lho. Awake dhewe duwe HP. Tiba-tiba peradabannya hilang, set. Tinggal ada manuskrip atau ada apa jenenge kuwi? Peninggalan-peninggalan sisa sejarah. Wong sing nemokno belum mengetahui teknologi handphone, dia akan berbicara, wong biyen ki ngalamun tapi piye ngono. Mosok wong adoh kene kono iso omong-omongan langsung, gak aku kene kono bengok, hei ngono ora mesti krungu kok. Oh, ternyata melalui Nah, ini berbicara teknologi. Kalau kita pahami secara teknologi dengan penasaran iman, keren ini, just tenan. Jadi ada konsep perpindahan ruang dan waktu. Nah, ini sing jadi pertanyaan adalah sama niyata asra sahron, dia di dalam bumi itu. Mereka berada di dalam bumi atau mereka merasa dalam suatu kegelapan, kan turun ke bumi selama 18 bulan. Nah, ini yang perlu kalian teliti, 18 bulan ini apa? Nah, ini yang perlu teliti. Nah, Arab bergaya saintifik ya 18 bulan itu apa yang kamu teliti terserah. Perpindahan dari satu sudut ke sudut yang lain, ya monggo. Sudut 18 sama nita asar, terserah. Jumlah hitungan hari, terserah. Ya terserah sampean. Aku ya arep ngitung. Bibitang kopi ya wis. Aku iman maring Gusti Allah. Tapi ya kudu diitung, wong Islam ya kudu ngerti lah ya, sithik-sithik. Sawise kaya ngono, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndelok. Ya wis tak ajari. Lah, napa wong wis apik kok ndadak diajari Kanjeng Nabi? Lisensi. Ngerti lisensi ora? Lisensi ngerti? Ngertos ya? Hak cipta ngerti? Nang donya kalau nek hukum hak cipta. Nang donya urung tekan akhirat wis duwe hukum hak duwe hukum hak cipta. Humanisme, keseimbangan, hidup berdampingan dengan makhluk lain. Itu hak ciptanya Muhammad. Hak cipta keterpujiane sifate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sekalipun mereka sudah hidup secara humanis, secara seimbang, melakukan kebaikan dengan sadar, tidak dengan pertimbangan pahala, atau mereka melakukan segala kebaikan dengan penuh kenyamanan, keyakinan antara satu dengan yang lain, tidak saling menyakiti, sudah humanis betul, benar-benar humanis, tapi butuh lisensi. Aku nggawe produk kopi, warnanya kopi, rasanya kopi, terus bungkusnya kopi sama persis termasuk labelnya dengan orang yang sudah mempunyai produk terlebih dahulu. Aku kena pelanggaran hak cipta pura. Jenenge podo, bentuke podo, warnane kabeh podo plek tiplek. Kena pelanggaran hak cipta? Kena ya? Nah, melisensi di alam lain sana, ini Rasulullah status mengajarkannya adalah melisensi bahwa apa yang kamu lakukan ini sudah benar sesuai, monggo. Sudah sama. Standarisasinya sama. Kenapa ada lisensi? Supaya standar produknya persis seperti produk Pusate. Ben tidak terjadi pencemaran nama baik terhadap perusahaan yang menjadi pemproduksi pertama atau pusatnya. Paham? Melisensi ngono lho. Ojo terus mikir, wah iki wong wis do apik-apik kok dadak diajari Kanjeng Nabi. Lagi apa Nabi nang kono? Melisensi lho, melisensi. Paham? Nah. Rasulullah SAW akhirnya memberikan pertanyaan bukan dalam rangka tidak tahu, tapi memberikan pertanyaan dalam tanda kutip melisensi tadi. Loh, sampean don di rumah kok gak enek pageri, gak enek pintu daune kok terbuka lebar biasa wae. Apa ora kuwatir kemalingan? Ting mriki niku tiyange empun sami tenang, hidup dengan normal. Semua berkecukupan, tidak butuh apa-apa. Pun nggih pun.
Tidak mungkin ada yang menyakiti di sini ya Rasulullah. Mila di sini tidak butuh lawang. Ora butuh? Tidak butuh lawang. Nanti tiang ajeng mlebet mriki niku nggih mlebet kula nuwun tetepan ora teko bludus. Ora teko bludus. Nang kene wis dinehi peraturan dilarang korupsi bludus nyolong lho. Ning Indonesia. Mbuh ding, Indonesia mungkin ding. Yo. Yo, iya mbuh piye ngono. Piye ngono ceritane. Angel tuturane. Terus saiki. Lho saiki sampean bangunane omah kok padha. Kok mirip, ora ana sing luwih dhuwur, ora ana sing luwih cendhek. Kok standar kabeh. Hati kita sudah sama. Tidak berbeda. Pun humanis. Jadi manusia ketika sudah mencapai konsep humanis, maka dia akan sama rata, sama rasa. Rasane podo, rasamu, rasaku, kamu yo aku. Kanjeng Nabi mengajari itu, konsep itu. Al-mu'min akhul mu'min. Satu mukmin yang lain bersaudara dengan mukmin yang lain. Harusnya humanis. Humanis harusnya. Harusnya humanis. Idza staka, ketika salah satunya mengalami sakit, maka yang lain juga ikut merasakan. Bukan mengejek. Saya kira ana wong lara malah lah kapok kowe saiki ya. Syukur. Kowe ora manut aku kan ra. Manut aku ya. Karek nulung ngono tok gelem ora, nek gak gelem ya wis lho. Enak jane ya. Jane ya. Kok nek gelem ya nulung, gak gelem ya wis ngono. Aku ya gak ngarep ngarep-arep lah, humanis. Kita juga sama. Tidak perlu kita kepingin terus-menerus diapresiasi oleh orang lain. Standar saja biasa kita hidupnya. Normal wae. Enak. Lah orang-orang ini sudah mencapai taraf hidup yang semacam itu. Dalam hal pahala, mereka nggawe omah atau saka masjid. Wabeh omahe do-do saka masjid, malah cedak. Masa wis nggawe omah saka masjid takoni, lho kowe kok do nggawe omah atau saka masjid napa? Pahala orang yang jauh dari masjid ketika berangkat itu lebih banyak daripada yang dekat dari masjid. Akhirnya sing cedak rado mangkat. Wong ganjarane sethithik. Ngabdul. Golek dalil yo. Ngalim iku nek rada fasik bahaya. Mula kowe aja niru-niru aku, ndak fasik ya. Ya. Aku yo cok nang masjid aku. Darani po. Masjid itu cok nang masjid kan wis. Iki gambarane kaya ngono. Ya Allah, ya Rabbi, kok yo keren ya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gawe ngono. Konsepnya itu wis. Sementara semono sik wis setengah rolas entuk sak wajah, entuk sak rai. Tekan apa ditengeri nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing nyimak ing TikTok nggih matur suwun. Mugi-mugi sehat. Ayam tentrem kemari pahloh jinawi semriwing. Ya dah. Hah? Ya Allah. Terus, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.